kilometer 5 berjalan dari sini. Mana akeh to ngene iki? Kowe iki lha sing piye wong kene meneng kok tabrak sapa muni piye to? Piye to? Wong kene meneng-meneng tabrak kowe. Kan sampeyan yo mikir. Yo kowe iki bahasa kaya ngono. Cek to. Oke. Wis sekarang mana ya? Awak sitir mayu-mayu. Berapa nih Hendi to? 4646. Nanti saya melakukan ini. Thank you.
meter ke piro? Go, go, go. Pass it.
ada cari-cari ini. Tapi ini cangkapnya ditutupi deh. Lebay weh.